Bersinyot ngarep ya temenan no. Bersinyot ngarep no. Loh, Dek. Mati. Servis guys, servis. Servis lampu guys. Buat nanti malam guys. Kita pulang guys. Nah. Ganti bolam guys. Gimana guys? Hari ini guys. Cukup memuaskan ya. Halo coy, ngarep iki arek ngarep. Iki tanggung jawab iki, nggae kon-kon ngene iki. Pak Direk ngelak bongko.
Tunggu apa, Dek? Pakan ternak. Sing mek kok ya ngono. Kurang ganteng nggak begini? Ket dong, Bang. Trelo, Dek. Wih.
Ya sesok dak